Oh,
Sampun rating widing naga sari
mulat mangandhap katingal wanut ya yukuraking wong gelung rusak bolan kismu kai koi ko kae eksi duh kiai nyuwun pangapunten kiai mboten duwe bilih paduka kiai mampeng lakunipun ingkang dugi kula pun senggono anuman kula wonten dawuh aja duwe panemu yen aku dadi pepalanggonmu mlaku iye mergo aku kaduga tresna karo kowe anuman najan to saiki kowe kuwi wis lengser saka kasatriyan madhep brahmana nang Kendhali Sada nanging gemono nalika kowe isih dadi satriyan ing negara nang Pacawati iye kene ngopo kok lakumu nasar ilangi sibosita ilangi unggah-ungguh ngilingo yen kowe iki saiki wis dadi pandhita anoman nggih kiai nyuwun agung samudra pangaksami dating paduka kiai Nayantaka ya perkara kuwi ora dadi baya pangapa mending aku wing bakal elek-elek aja nganti bebasan ketiga setahun mung ilang udan sedina werdine mengkene anoman labolat betmu sing wis mataun-taun ana ing negara dadi sinopatining negara Pacawati brayan karo aku nalika semana nanging kok njur lakumu nasar ilangi subasita kuwi teges labuhmu sing pirang-pirang taun kuwi ilang mergo lakumu setindak nyuwun pangapunten kiai njur janjane kuwi arep nyang endi to anoman aduh bile kiai mundut priso menapa tanipun kula ajeng mandhap saking pertapan Kendhali Sada kiai kula sampun rumaos tuwuk anggen brahmana wonten pertapan Kendhali Sada lan kok bilih punit tang yuswa kula sampun kathah lajeng jumbuh kalian kawontenipun jagat gumelar wonten mercu padha dene wekdal sak menika sampun beneh kalian duk nalik ing nguni bedane nggon apa anoman duk ing nguni menika sedaya para kawula sami sareng-sareng nindake pakartining negari mboten mawas menika nayaka praja mboten mawas menika tiyang alit sedaya sayek saeka praya anjunjung raharjaning praja namung samangke kiai kula ningali dhateng kawontenipun negari kathah negari kang sami risak kenging bebenduning Gusti kang hataro jagat menika kula badhe pados wewengan risaipun jagat raya menika midherek pangangen-angenipun kang abdi kula pun anoman menika namung saking pakartipun perintah Mercapada ingkang sampun boten gadhah tanggal jawab dados risak ing negari menika namung dipun risak piyambak kalian para nayakaning praja ugi dumawah dhateng para kawula. Mila kang menika kula namung badhe pados wewengan. Awit kula ki sampun lingsem ningali kawontenanipun jagat raya. Kula badhe ngupadi margi murut dhateng kasidan jati. Kiai Anuman kula wonten dawuh. Wis kok pikir anggonmu duwe pengangen-angen kang kaya mengkono kuwi anoman
sababipun menapa Kiai? Lumrah titah percapada kuwi do nyuwun ana ngersaning Gusti kuwi paring ana panjang umur. Lumintu nggone golek rejeki. Lah kok kuwi malah beda panuwunmu bakal golek dalaning pati anoman. Iye. Awit kula sampun matur lisem kalian kula wontenipun jagat raya. Jelasan para kathah para titah ingkang samangke sampun sami nil rak paugeranipun bebener. Ingkang diinguni sami manembah wonten papan pangibadahan nedhepi nyuwun dhateng Gusti kang hakaro jagat. Nang samangke malah benten ingkang pun suwun wonten ngandhapipun kayu agung, wonten ngandhapipun selo agung. Malah samangke bentenaken antahipun kakung lan wanita kemawon sanu ben mboten saged bentenaken. Koe kandha kok wis ora kena dadi piyai kakung lan putri dianggep padha aneman. Menika babakan ageman kiai. Sakmenika menipun para kakung menika nggih kados pawestri, pawestri ngagem ageman cara kakung. Ah menika kiai. Bebasan ngaten menika sampun ical kawicaksananipun sampun ical babakan kasudiranipun milenggang menika ingkang kelodi badhe pados wewengan margi ning kautaman ngurut dhateng kasidan jati kiai. Iya yen ngono tegas kowe duwe panemu mangkono kuwi mau ana landhesane. Iye. Nanging ilingo yaman. Nadan ngono ya ngono, nanging aja ngono. Nadan to kowe saiki wis dadi pandhita. Ilingono ugemaning satriya duk nalika kowe isih dadi satriya. Nadan to ugemaning satriya ngono dianggo dadi agemaning pandhita ora ben beneh. Ora beda. Lali apa kang diaran kewajibaning satriya limang perkara? Anoman. Menawi kiai tasih inget kepareng lajeng kula aturi babaraken kiai. Menapa kewajibanipun satriya ingkang gangsal perkawis? Kowe lali apa nglali? Kudune kowe ora lali mergo kowe sing kudu nglakoni anuman. Kiai ngendikaken manungsa menika kadungan watak luput lali lan samukawisipun. Wah, ya. Yen to kaya mengkono teges kowe iki mau ora bakal tambuh apa sing dikarepake. Ih. Namung kok pilih pemanggipun kiai kalian kang abdi pun senggono menika tasih sami. Limang perkara yang dadi kewajibaning satriya. Anoman. Mbok menawa engko padha karo apa sing kaugemi, syukur bejo sewu. Ning yen ana sisih sembire aja kurang pamengkumu ya anoman. Iki. Dawa sami-sami kiai. Kewajiban satriya limang perkara kang sajuga rumeksa yuwananing praja sarta bumi kelahiran. Menika mengku wedi kados pundi kiai? Tegese rumeksa yuwananing praja sarta bumi kelahiran. Ngelingi ya aneman. Tak gambarake jeneng sira iki mau urip ana kendali sada. Ngombe, ngombe banyu kendali sada, mangan mangan wulu pametu kendali sodo. Nah kuwi wajib direksa tegese direksa kuwi dirumat mekaten. Ah yek kuwi lali nek kuwi lali nyontoh karo warga agung ana desa kene saiki lagi rumeksa yuwananing praja rumat banyu kuwi dadi do ngrasake banyu ki banyu penguripan do dirumat
Iya. Lajeng ingkang angka kalih. Ingkang angka loro ngayomi pandhita resi kang padha ulah puja brata. Tegese dadi satriyane negara mono aja nganti banjur duwe rasa bang cindi bang siladan. Tegese ngayomi pandhita resi kang padha ulah puja brata. Mergo keyakinan kepercayaan mono ora padha. Mula kuwi padha dene hormat inurmatan. Kuwi wajib diayomi. Sing ngrasuk agama A, sing ngrasuk agama B lan samudayane kuwi kabeh manunggal dadi sajuga. Kabeh mau sing ngerti mung ngersane Gusti kang hakare jagat. Mula banjur bab kepercayaan mono ora kena kanggo padudon, ora kena kanggo banjur adu kepinteran. Iye. Lajeng ingkang angka 3. Sing angka 3 tresna marang bangsa, asih marang para kawula. Kuwi kewajiban satriya. Tegese tresna marang bangsa. Bangsa iki kumpulane manungsa-manungsa. Gambarane yen ana desa, kuwi lembaga-lembaga desa. Kuwi ditresnani sebab kuwi bantu marang tak caning pemerintahan. Iye. Lajeng ingkang angka sekawan. Setia tuhu marang janji kang wis kawedhar. Ih. Dadi satriya mono aja kulino ngumbar janji. Dadi wong cilik saiki butuh bukti, ora mung butuh janji. Makaten Kyai. Anoman iya. Ih. Ingkang angka 5 tanduk marang bebener didasar adil. Kuwi gumana minangka dadi satriyane negara. Iye. Ngestaken dawuh. Ketingalipun sedaya kampun ngendikan Kyai Noyen Toko menika jumbuh. Kalian menapa ingkang kula ugemi Kyai. Syukur nek ki mau jumbuh anuman. Lamun ana sisipe aja kurang pamengkumu. Sik anuman. Aku tak ngombe sik. Seret gunung raku. Ha ya abot-abot arep ketemu kowe anuman. Awak ge ora pati kepenak ki mergo abot karo kowe. Nggih. Kudu sak biantu karo kowe, bareng mlaku karo kowe, bareng mangan karo kowe. Upama kekurangane aja nganti kurang nggonmu mengku marang aku aneman. Nggih. Dawa sami-sami Kyai. Lah kejaba satriya ku mau duwe kewajiban. Nanging go duwe dharma, dharmaning satriya aneman. Kuwi sing perlu kabeh tumrap satriyane negara kuwi gemono. Darmanipun satriya kangsal perkawis menika menapa Kyai? Guna sudira sambegana anuraga susila. Meniko darani pun satriyane guru. Iya anuman. Menapa menika ugi wonten werdinipun. Kabeh mengku werdi lan pancen bisa ngugemi. Kuwi kena kanggo sangung nggonmu madeg brahmana. Iye. Werdinipun guna. Guna kuwi kepinteran
mula kang saka iki aja mikir ringo-ringo yen pancen durung bebles kuwi goleko pituduh marang guru sing luwih tuwa mereka werdinipun guna. Iya Anoman, dadi ora usah ndadak rasa ewuh pekewuh isin nek pengen ra iso ya ngaku ra iso aja etok-etok jane ora iso ning aku pinter iya. Lajeng ngopo kalih Sudiro Sudiro kuwi mengku wani lan saguh ngadepi karyawan karihanan apa wae aja nganti diare tinggal gelanggang colong playu iya matur sentiku banjur Susilo Susilo toto patraping tindak tanduk muno lan muni aja nganti gawe Sri Inglian mekaten kiai iya Anoman banjur Anuraga Anuraga kuwi yen menungso ki mergo duwe sifat apes lali mula besok tekan wahyane mangsa kala katimbalan ngersane Gusti wibali marang Ujud iya lajeng ngongko gasal sambegono sambegono kuwi kawicaksanan dadi darmani satriya kuwi kudu duwe wicaksana tegese wicaksana kuwi ora kudu ngrisak guru minarah ning ngerti karo kahanan endi papan sing lagi dipanggoni kuwi kudu bisa manjing ajur ajer kuwi tegese sambegono matur mbah nuwun kiai sedaya ingkang sampun dipun ngendikaken kiai Nayantaka mugi kula ingkang dipun Anoman saged amastuti so saged nindakaken menapa ingkang dados dipun kiai Nayantaka iya Anoman kabeh mau mung dapur li-ilian mat sinamadan kalamun ana sisipe banjur apura ing apuranan iih lanjur Anoman yen ora kleru mau kowe bakal golek wewengan kanggo golek dalaning pati iih iki mung krungu surak ing mbok bakul sinambi wara capet-capet binandung karno yen to pertapan ukir utarunggu kuwi ana brahmana sing lagi teteki jajal kowe sumengkemo ana pertapan utarunggu kono Anoman iki